Bahaya bakulan dek SP men to ya. Muga-muga laris sih ya. Pirang botol iki santai. Monggo swidak isih piro isih 10 ya. Laris tenan iki. Dan yo nganu iki kuwi jenenge redup promat iki jombe enak iki yo jombe to ini ditandu ke sapa jeneng berane wong tuku menang laris so sik golek pelanggan sik tarik forum Karo delok pemandangan. lebih baik melihat pemandangan daripada melihat bidadari yang sedang mandi di sungai. Joh, kata apa ya? Nanti promosi loh ki. Nggak dalam buat menawa anang. Anang wang wing wong. Kalau enggak harus tidak menggonyong deh. Ini strategi yang ini. Padahal yo lebih baik memupuk tanaman dari produk redup daripada memilih dari produk abal-abal. Kayak produk sing apik murah ra gelem. Jangan nunggu lagi. Wong Indonesia yo kan. Bucek weh. Oke, jalan ronda ini. Ukuran tinggal nih, kayak apa ini? Kolak lah. Onti kayak gitu. Pokoknya kau ngomong tuh obat aku. Apa? Redup Promak, produk terbaru. Aku kan kesusun obat ning kolam. Kok obat. Dengar obat berapa? Iya. Iya, ayo anu berarti. Ayo, obat. Jong iki nyandi to yo. Para petani abis ngono yo. Cek doreneng. Seketiwas dorene akeh ta aku mau. Tuh, bisa Allah. Piye ngene. Tuh tenan. Tuh. Sapa kae? Sapa kae? Uang. Lek. Rene oleh. Lek. Kan. Piye? Rene tak kei produk apik lho. Produk apa meneh? Nganu. Roundup redup Promak. Produk apa redup? Aiza. Ya iki obat tanaman ngono lho, di mix ngono. Gunane apa? Iso nyuburke apa tanaman.
ben iso lemu-lemu pari barang yo ngono. Suket Suket iso nak suket. iso. Ayo wis reneose tak roy. Apa tuh jane iki? Apa tuh jane iki? Rene. Pasaran. So, ada juga. Ono apa e? Jagung sik. Jagung iki arep tuku ora jagung iki. Gogok sik ngono lho. Apa? Apa? Iki iso. Nek mulah malih ora lho. Umume ya botol cilik botol gede malah. Malih Iya. Iki karo iki 140 sijine. Iki komposisinya apa tuh iki? Sing kuwi sing cilik-cilik ngene iki 100.000. Ya lah bermedun pira. Yo penting ki yo medun ya. Dari produk kaya regane jebur menyebalik. Biasanya ana iki 20.000. Iki wis tak korting lho. Iki pirang mili? Nang Pirang 600 mili. 600 mili lho sing samene. Oh, Lah kuwi. Lah iki. Mate. Literan ya. yo setengah liter, setengah liter. Setengah litermu. Tapi Wis setengah liter iki muncul setengah liter muncul. kartu, kartu jagelo. Wah, 3 Setengah liter iki 500 mili lho. Niki 600 mili ya. Setengah liter pun itu ya. Paling iki 350 mili. Yo wis. Ngono ae. Bakulan piro? 100.000. Sing iki 140. lho metu 40.000. Mau liane lho tak 200. Dua ki nggo piro? Tidak. Wis iki sampeyan dari Ya alhamdulillah kalian wis entek kuwi. Lumayan sekor. Ya wis tak borongene. Ngono ki ya. Wong kebon ikur nang hektar no kon borong. Samene Tak kadaluar sana tak. Iya. ora iki anti luar sana. Anti kadaluar. Pupuk apa anti kadaluar? Pupuk premium dari ngono. Redup. Ayo apa? Iki mau Panjangannya redup ya apa? Iya. Nek kepanjangannya redup. Obatnya biasanya ana kepanjangannya. Nah iki kan aku ngerti ku ya. Rumah ki profesional maksimal to. Redup iki apa? anti jamur, anti karat. Yo pengen tanaman anti karat yo piye ta iso. Saten ki kawas siae. Iya. Wis iki auto ora isine ngono ya. Yo Oh, wong bakul iki jane jelas kese. Iya, wong bakulan iya. Wong kon mbok kon borong jamin panen manti gagal naik tenan. tenan apa ora? Tenan. Ya berjajal mbok ombe sik nyo. Aku arah-arah iki. Karepmu nak aras tak sek. Eneng lho, contone lho. Ijo ngene iki. Iki sing nganu, rasa apa? Apa? Melon. Pandan nih. Rasa pandan. Anten. Obat apa rasa? Iso. Lah iki nek semu nguning-nguning piye? Iki nganu, apa jambune sing wis matengen ngono lho. Lah iki. Nah, Yes. biru iki apa iki? Biru iki apa kuwi iso? Nah iki biasane dominasi. Lho, contoh-contohnya. Regane piro? Regane anu. Rodok muni nah. Piro? Atau saya. Atau sakit mungkin 23, Bro. Ya, udah kira rego to. Ya wis yo, kawan itu keren, Pak. Nah, udah kira rego to. Yo ira itu berarti. 23.000. Iki mesti ya ditutupi ngene iki. Iya, regane tutup iki. Alah, Lah kepleset. Iso. Tekan dhewe milih dhewe. Wis keluar. Yo ora. Niki Glut tanggal 6 bulan 5 terus bulan 6. Iso. Aneh-aneh iki. Kowe enak iki. Bako yo Sandro itu ku yang ngono ki udut sih. nggo apa wis? Nggo produk iki. Bako apa? Rasa to. Barang-barang dodolan mbok mix piye? Sing original Iki mesti sisan dene iki ya. Ayo wis tuku-tukune. Ya, toh. Ning sawah bakulan jaketnya piye Iya. Aneh. Angkat barang tas barang.
Orang mau. Lipat. Aku ayo kan gue aja. Ini mah ngomong biasa aku. Yo, ayo. Ayo kan, ngomong. Jelas, что? Давай.